Cerita
ataosaken kalian Bapak Riki Sumarno tumuli katampi Ki Dalang Kondang IMPP Bayu Aji saking Surakarta Hadiningrat putra saking Dalang Kondang legendaris Ki Haji Anom Suroto Sawargi.
lang-lang ramyawan engkang sasongko kumanyar mangrenggo hurming puri mangken tanpa siring halep ning kang omah
aslir murubing langit Suwuh arep Data Pitana suwuh werdine sirna arep nenggih swasana tentrem Data hangesti wondene Pitana iku luhur sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya tuhu menika sesanti amurwani tetinggalan wayang purwa ingkang wiwit kina wis sembada dadi tuladha ambangun jiwa utama mila hawasta tuntunan karana wayang purwa dadi sarana nenuntun marang marganing jiwa utama sinurasa saben parwa peranganing carita tetela watak angkara yekti kalindhih dening watak suci jumbuh kelawan wangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka lamat-lamat swantening pradangga ngrumpaka madu swara larasing gendhing pantes minangka purwanganing carita anenggih menika gemelaring nagaring Astina Gajahaya liman benawi inggih sinebating Kuru Janggala mila hawasta nagaring Astina mengko werdi duk purwane ingkang yasa negari jejuluk Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa mila sinebat negari Gajahaya labet ing nguni tilas kedatoning gajah iya sinebut Kuru Janggala dadi pepeling kratoning darah Kuru nagaring Astina dumadi saking nusa bebanjaran yen Cinandra persasat Pratisara Rukmi sinela sungapaning toya benawi harga kang hangakasa kinepung Wanadri ginaris tarukang tuwuhing Karangitri mila pantes negaring Astina pantes sinebat Warasundari kang werdine bumi pinilih wanantara teking Jaladri Hanggung rineksa dadi pesaban pangupabuga wanantara para kadang emong tani teken tabari tansah tekun hangolasiti ora mokal satemah katekan ingkang kaesti lumbung pari tansah cinandhi dadi raja wong sak negari cekap ing ayun turahing wuri bali usada wis waraden tumaking disa winangun dadi sarana ngusadani penandhang ruga marga-marga pinaparwarata bali wisma rinengga gapura lines banon pinolas warni sindura anenggih ingkang asta songsong agung negaring Astina wenang jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Jayapitana ya Prabu Kurupati ya Sangnata Gendari Suta Drestarstra Siwi Gandharya Tripamangsah ya Prabu Kurawaindra Prabu Duryudana Pranyata Narendra ingkang sumbaga Wiratama dasar mahambek Tanuhita Darmahita Samahita Sarahita masih linambaran Samabeda Dana Cendra wata kaya mangkono Rajawari Respati sangkatong miyos mirunggan ing Pandhapi Agung linenggang dampar kencana sesemek permadani pinulas kang Sekar Tanjung sinebaran Gorap Sari Ginanda Widali sajebat kasturi kongas gandane sangkatong dumuging paningret yen Cinandra kados sanes Prabu Duryudana prasasat Bathara Bayungi Jawantah kahayap Porhapsari Begambir hamblabar kang samya semiwa wonten ing Jawi tinindhian Raden Dursasana ketingal sami suka-suka parisuka amangun sukaning manah sinambi mirengaken swantening gangsa Kyai kaduk manis ingkang tinabuh abdi dalem ngrawit swantening pangelik ing waranggana kang mligi tinimbalan uyon-uyon ing Bacira Ngayun ketingal rontek lan Dwaja kang hanyandanu Cinandra pindha Jalada kang katemuh Maruta
sinela swandana kang cinancang ing mandira kurung. Swasana rep sidhem permanem tan ana nyuwara kang sabawa. Amung kapiyarsa dawing tusara kahiring Gusali ingkang lagi makarti pating careng klang pating careng lengimbal ganti lir swantening Mandyaraga. Sinten to ingkang kepareng marak ing arsana tolah menika ta warnani ora pujangga negari pandhita ing Sukalima peparep Persidahyang Drona inggih Sang Kumbayana ya Sang Baratwajaputra. Nadyan wis lalu yuswa parandene masih ketinggal gedhe pangaribawane. Mila boten mokal pinitados hanggembleng para kadang sata Kurawa. Datan kantun pisawanira senopati ing negari Ngastina wingking saking Kadipaten Ngawangga nenggih Sang Narpati Basukarna ya Sang Basusena sinambet pepatih kaleres ingkang maman wingking saking Pelasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya Patih Harya Suman inggih Sri Gantalpati ya Sang Swela Putra nyata Patih Sengkuni wegik ing saliling reh dasar wis kaluka ing bab kajulikanira yen ngendika sajak sareh sabar lan darana kaya bisa ngedhemke rasa ning sejatine racun lan wisuna kepara mentala ngedu kumba marang sesama sinambunge nguntat nenggih Rayenata ingkang piniji ngulataken dumateng mlebet medaling bondo negari wingking saking kasatriyan Toya Tinalang kekasih Raden Kartamarma sawetawis nggih lenggah Prabu Duryudana ewa semangkung dereng kapiyarsa ingkang dadya pangandikaning Nata Ngastina teka mangkono rereh ririh uluruh hangarah prana aturing Patih Sengkuni pecah marang Pinengang Swasana leng-leng ramiwaning kang sasangka kumanyar mangrengga ning puri mangken tanpa siring
lepni kang omah muruping langit tekyan sarwa maneh sat sekar sinuji umbyang Panwati amrephalangen lawan Riseng Nata Duryudana Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiting udyana nyewang panjerahing sarwa rukma renggeng manik mawa retna
Bro parabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lir kilap sisiring taktit wimbuh gandha mringing katiyuping maruta manda saparan mangambar kungas ing sedem jroning pananggilan wadyagung tanpa sabawa kaparaban dening sang arpa kang mahambek martotama sasat manengen jawata mangun kahonengan sesumu ing nitya wingi pangamoting duka cipta kaserpan tiasing narendra punjul samining tumitah dirbudi mandana raras yo kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu pun paman nyuwun pangapunten dene kula kumawani matur wonten ngarsa paduka ingkang tanpa tinimbalan. Mboten nama kula menika nerak ing reh wataking tata krami inggih sabab sampun sawetawis. Anggen paduka sinuwun lenggah siniwaka mongko sampun dipun adhep dening para punggawa miwah para nayaka. Paduka sinuwun dereng paring dawuh kula tingali kepara nembe sungkawa penggalih menika menggalih perkawis menapa nggih menawi kepareng ngawedharing kathah daya-daya pun paman nyuwun dawuh nggih anak Prabu kala memawa limut kalamatan jroning alam ganyut sanya taniku kanyatan kaki tiniyen tanemo
sayektine tan bisa momor Paman Haryo, kula wonten dawuh sinuwun. Bener apa kang dadi ature Paman Patih? Lagi sungkawa penggaling Prabu Duryudana. Menawi kepareng kawedharing kathah menapa ingkang damel sisaing penggalih paduka sinuwun. Siang Pantara Ratri ingkang tak penggalih muhung kahananing Praja Ngastina iki Paman. Negara Ngastina kuwi jarine kondhang gemahari pahla jinawi. Morah sandang, morah pangan, kawulane padha sayu urukun jebul saiki mung mandheg ana nggon pocapan wae. Wektu iki sing dirasake para kawula napa pagebluk mayangkara. Larang sandang, larang pangan akeh kawula kang padha lara esuk sore mati. Ngendi papan akeh rerusuh, begal kecu, brandal pandung kaya diugum. Rajapati dumadi sewanci-wanci. Rasa welas asih wis mujudake barang langka. Anane saben dina para menungsa padha menteleng mripate ngepelke tangane kerot untune ngendelake kewanene amarga rumangsa rekoso uripe. Paman Sengguni, yen kahanan kaya ngene kedaud-daud ora enggal sirep, aja padha lara atine. Yen para kawula Ngastina padha alok, padha bengok ngarani jebul ratu lan kabeh para nayaka ora pecus nata negara. Yen kedadian kaya mengkono, tegese Duryudana apa dene sira paman lan kabeh para nayaka Ngastina ing suwe ora bakal digugu marang para kawula. Kabeh padha meksa ingsun mudhun saka panggung pemerintahan mung karing itung dina. Piye paman? Apa Paman Patih ora budidaya murih enggal sireping dahuru iki? Inggih sinuwun. Anak Prabu sampun kula tampi sedaya dawuh paduka. Mboten wonten ingkang karempit. Inggih. Ingkang paman ing kepatihan namung tadah deduka nggih. Estunipun sampun mboten kirang-kirang anggen kula budidaya murih enggal sirna pagebluk menika nggih. Ketitik kula sampun nglempakaken para sarjana ingkang sujaning budi. Sedaya kula minta saraya saged ngusadani dhateng lelampahan negari Ngastina ingkang kados mekaten kala wau nggih. Namung kanyatan sedaya pakartining para pinter kala wau dereng saged mulyakaken negari Ngastina nggih. Waduh. Piye Paman Haryo, Paman Sengguni? Apa bakale cures mung tekan semene nggone ingsun nyekel panguwasa Praja Ngastina Paman Haryo? Sinuwun. Estunipun tasih wonten prayagung setunggal ingkang dereng kula suwuni tulung. Sapa paman? Nun inggih pujangga negari Ngastina ingkang Bapa Sukalima Kakang Rubaya Sukalima Kakang Resi Druna. Wah. Kowe iki jane kepiye to? Ing atase negara Ngastina duwe pujangga pinter kok malah tok singkur iki kepiye? Ora tok jaluki tulung. Ana apa paman Sengguni lirwa kelawan Bapa Durna? Inggih, nyuwun pangapunten nggih, pun bapa lepat ngantos kalimput manah kula nggih. Mangke to Bapa Durna. Bapa Panembahan Begawan Durna. Oh, lole malah kenas kimbal manyar-manyar. Lho nggih. Wonten pangandikan Jawa nggih, anak Prabu. Mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten.
Dene kula dalah paman Sengguni sami kalimput ngantos kesupen. Mboten kengetan bilih ngestina menika wonten pujangga ingkang wikan inggih menika Paduka Bapa Durna. Oh inggih nggih, dawuh sami-sami mboten dados menapa kok nggih. Mboten dados menapa karana sinuwun menika kathah ingkang dipun penggalih, mboten namung menggalihaken tiyang setunggal kemawon. Langkung-langkung adi kula Sengguni menika. Wah, jan piyambakipun menika patih ingkang merantasi sedayanipun. Menawi bab pendamelanipun adi kula Sengguni menika kula mboten badhe maiben. Kancane urung teko risik, teko dhisik. Nyawis-nyawis ki apa uba rampe sing kanggo para Kurawa ngeten menika. Adipati Harya Sengkuni menika saged nglampahi pedamelan wonten negari, saged nglampahi pedamelan wonten griya sadurunge mangkat isah-isah ning omah, umbah-umbah ning omah. Ngrampungi gawean omah, masake sing wedok. Mila lajeng menawi sampun rampung pedamelan griya, nembe bidal dhateng Ngastina nglampahi pakaryan negari menika Adipati Harya Sengkuni. Mila sok-sok nggih kesupen kaliyan kula menika mboten dados menapa. Namung nadyanto kesupen ingkang kados menapa, menawi wonten griya menika dipun uring-uring sing wedok sing disambati nggih kula. Pun ngaten menawi pinuju miskin ngaten ingkang dipun sambati nggih kanca-kanca ruwang ngaten menika. Wadene penak kok rada lali, rada wuta mripate mboten masalah. Nggih. Mila kula nyuwun dawuh. Lan sampun limrah kok nggih, langkar sampun limrah. Kadang menika menawi mapanipun cedhak sok-sok dilalekke. Nggih ta? Mbok tetulung sing kaya ngapa, oke-oke ora pati digagas, merga wis dianggep lumrah. Ning kosok wangsulipun menawi sedulur menika edoh, mbok inggih peparingipun menika bebasan ora cucuk, ning diketok-ketokke wong merga sedulur adoh. Kepara mana sedulur adoh ki iso dienggo nutupi tumindake karo kanca sing cedhak niku wau. Ora ya ngono to, Di? Ah, ya ora ngono banget-banget to, Kang. Kaya ngono kok ya dadak diaturke sinuwun. Aku ki ya ora ngandhake kabeh ngono, ya mung akeh-akeh wong ki ngono kuwi. Klebu Adipati Harya Sengkuni bareng ya kepitung nggon golongan wong kuwi mau. Dadi sampeyan ngarani aku yen aku ki ora tau ngetokke karo kowe to, Kakang. Lho, nyatane ngono kok, Di. Nyatane ngono. Coba pujangga Ngastina ki cacahe ana pira? Ora ya mung aku dhewe to. Ing ngatasé pujanggane ora ana loro. Lah kok nganti patihe lali karo pujangga kuwi, kowe genah wis kebangetan olehmu ora ngreken karo Begawan Durna kok, Di. Ya aja terus nesu to, Kang. Wong jeneng lali kuwi dadi sandangane wong urip. Lali ki yen arang-arang, lah wong ki kerep kok dadak. Wong wis kulina kaya ngono kok, wong bendina gabrusan kok nganti lali kuwi ya kebangetan. Kosek Kakang Menemban, aja nganti kedawa-dawa rembugmu. Kok njur kowe ngarani aku ora mathuk karo sampeyan kuwi alesane apa? Kok sajake Kakang Penemban jubriya karo aku yen ora sarujuk utawa ora gathuk rasamu. Kok dadak kowe takon buktine kabeh wong Ngastina kuwi wis ngerti. Penemuku karo penemumu ki mesti beda. Ya ta? Aku duwe usul apa wae, mesti kowe mentahke karo usulku kuwi. Buktine apa yen aku mentahke karo usulmu? Wis ngene, coba etungen wis ping pira aku kusulke marang anak Prabu supaya Kurawa kuwi rukun karo Pandhawa. Kowe mung mancahi sing dadi kandhaku. Maka sing jeneng wong rukun kuwi nggayuh abot dadi enteng, nggayuh adoh dadi cedhak. Kowe matur marang anak Prabu, jare ora ana gunane rukun karo Pandhawa. Wong Pandhawa kae besok dadi mungsuhe Kurawa jroning Bratayuda Jaya Binangun. Mula saben-saben aku matur karo Sinuwun Daryudana supaya Kurawa ki rukun karo Pandhawa, kowe mesti mancahi sing dadi rembugku, Kakang Penemban. Apa? Bratayuda kuwi janganing jagat. Janganing jagat jangka ki kelakone nek dijangkah. Nek kowe kepengin dadi Bratayuda yen tok jangkah ya bakal kelakon. Ning yen kowe ora kepengin jangka Bratayuda, Bratayuda ora bakal dadi. Malah kepara kowe iki saben dina awan bengi esuk sore sing mung tak pikir mung kudu arep mateni Pandhawa wae. Lah kok cengkeh karo batine Begawan Durna. Kowe kudu eling yen Pandhawa karo Kurawa ki padha wae murite Begawan Durna. Dasare Kurawa karo Pandhawa ki tunggal mbah.
Ing atase ana putune rukun kok kowe ora seneng kuwi jane kowe iki kelangan apa to? Nek ana wong rukun iki jane kowe kelangan apa? Kok sajak kowe gething mburu sengit karo Pandhawa. Kudune Edi Harya ki malah matur nuwun karo Pandhawa. Jalaran apa? Kowe mbiyen dadi patih ora ana sing milih. Yen ora ana mulunge anak Prabu Pandhu, bapakne Pandhawa sing milih kowe dadi patih, ora ana wong kepengin senguni dadi patih ana Ngastina. Kudune kowe matur nuwun karo anak Pandhu sing wis dadekke kowe patih. Mula kowe kudu eling ya, Di. Kowe iki dadi wong tuwa. Tuwa aja nganti tuwa-tuwas brabas kok ampas. Kowe dadi wong tuwa kuwi kudune iso nuladani marang anak-anakmu Kurawa. Piye bisane negara Ngastina kuwi tentrem jalarane merga kabeh padha rukun. Yen wis rukun sinuwun Prabu Duryudana kepenak oleh arep mbangun negara merga para kawulane wis nengenke rasa ngreh kerukunan gotong royong. Kowe ora ana wong rukun dicongkrahke, wong omah-omah wis tentrem digawe padu. Kurawa ketok Kartomarma karo bojone ketok ayem tentrem. Tok gawe kisruh. Karo kancane kok ora pati cocok ngono lho. Rekake ngandanine ya karo bocorke bab sing kudune ora dikandhake. Ngono kuwi kudune rak ya kowe sing iso milih to, Di. Bawa Durna. Kula wonten dawuh. Keparenga sampun dipun sigek anggen paduka. Dukane dhateng paman sing guru. Oh, kula mboten duka kangger kula namung ngemutaken dhateng Edi Harya menika. Kula suwun paduka bapa menggalih perkawis lelampahan negari Ngastina supados enggal pundhat saking pagebluk menika kados pundi. Oh, inggih Nger. Ngaten anak Prabu. Katemben kula nampi wangsiting Bathara Wedal menika Gusti kang nyipta jagat sampun matedhakaken wahyu ning katentreman nuwun inggih wonten ing Madyapada sinebak wahyu Purbaningrat. Sakmenika wahyu Purbaningrat nunggil yoni kalian putri saking negari Gendhing Pitu. Putranipun Sang Prabu Garudawinata ingkang asusila Dewi Kuntul Wilanten inggih Dewi Kuntul Sinanten. Sinten ingkang saged mboyong Dewi Kuntul Wilanten sami kalian mboyong wahyu ning katentreman. Menika nggih, mila mboten mokal kathah para raja Narpati ingkang sami mupu dhateng negari Gendhing Pitu. Namung ngandhadosna kawuningan ingkang nami Dewi Kuntul Wilanten kala wau dening kadang-kadangipun dipun dadosaken sayembara. Anggadahe kadang pun gagak baka sakadangipun menika wonten sayembara. Sinten ingkang saged ngasoraken gagak baka sakadangipun badhe mboyong Dewi Kuntul Wilanten. Mila nggih menawi paduka kepengin ninggal sirep dahuru negari Ngastina, keparenga paduka anak Prabu Duryudana mupu sayembara dhateng negari Gendhing Pitu kala wau nggih. Leng-leng indriya mangu mangun kun kanduhan rimang lerlena tanpa nganin yen tan tulus manggo Sang Hyang Utama mangkono Sang Nata Mudha wis nyolong rerepa Bapak Durna menawi tetela mekaten keparenga kula babar pisan nyeraya dhateng paduka Bapak Durna mupu sayembara wonten negari Gendhing Pitu mupu sayembaranipun gagak baka sakadang murih kasempatan ingsun mboyong Dewi Kuntul Wilanten Bapak Durna. Nyuwun pangapunten nggih, mboten nama kula menika pun bapa selak. Perkawis anggenipun badhe mupu sayembara perang menika sampun wonten kewajibanipun piyambak-piyambak. Negari Ngastina menika anggadhahi senopati ingkang linangkung inggih menika anak kula, anak Prabu Basukarna. Mila nggih, keparenga paduka anak Prabu pasrah kemawon dhateng Ngraka Ngawangga supados mupu sayembara menika. Mekaten Bapak inggih. Kakang Narpati Basukarna keparenga lenggah radi mangayun Kakang Prabu. Ya melangen ninggalan kiwan agar bangga muncar tinon lirik kuneng.
wetan mangan wonten menapa Yayi Prabu? Paduka Yayi Prabu Ngastina miji dhateng Ngraka Ngawangga pun Basukarna. Koko Prabu kanthi andhaping manah keparenga paduka Koko Prabu Ngawangga kersa menggalih dhateng tentreming swasana negari Ngastina. Kula suwun paduka Koko Prabu Ngawangga keparenga mupu sayembara perang wonten negari Gendhing Pitu. Minangka dados sarana angging kula badhe mboyong Dewi Kuntul Wilanten. Yayi Prabu ing dhat kula bekteni sawetawis Basukarna kala wau nengga timbalan paduka Yayi Prabu. Ewa semanten dereng dipun singgel nami kula, mila kula boten wani matur lanyo-lanyo mangke ndak dipun kinten tiyang ingkang nerak ing ngreh tata krami. Yayi Prabu boten nama kula menika kok kepengin pados rai wonten ngarsa paduka Yayi Prabu sejatosipun tanpa paduka dawuh ingkang Ngraka Ngawangga sampun anggadhahi kewajiban nderek nentremaken swasana negari Ngastina. Menapa malih menika wonten jalaran mupu sayembara wonten negari Gendhing Pitu. Oh, Yayi Prabu kula mundi kawibawan ing kados mekaten kala wau menawi boten wonten wulunging penggalih paduka rikala semanten mokal menawi Basukarna saged dados adipati wonten Ngawangga. Menika kula ketingalaken bilih anggen kula lenggah dados adipati menika awit sih welasing paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila dinten menika ugi Kang Ngraka Ngawangga anyagahi dawuh paduka. Kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Gendhing Pitu. Kula badhe mupu sayembara ngasoraken dhateng Raden Gagak Baka Sanyadang. Yayi Prabu keparenga lenggah ingkang kanthi sekeca Kang Ngraka Ngawangga ing badhe ngrampungi perkawis menika. Bombong rasing manah kula. Kula sumangkaken mugi paduka Kakang Prabu kasembadan mupu sayembara wonten Gendhing Pitu. Bapak Durna mlawan teng Jawa nggih. Ingkang putra Basukarna nyuwun pamit saha nyuwun tambah pangestu. Oh, inggih. Kula kangge puji sekti mugi lanang surit paduka nggih. Yayi Prabu kepareng kula nyuwun pamit sak pengker kula mugi negari Ngastina hayu-hayu ngrahayu sekolah Yayi Prabu. Bapak Durna, kula wonten dawuh sinuwun ora paos legara sing manah kula dene sampun wonten sumadaing Kakang Prabu Ngawangga. Nuwun inggih, Nggih. Kula ugi njagaken mugi-mugi Ngraka saged ngentasi karya Nggih Ranang Prabu. Nggih. Bapak Durna, keparenga kula kanthi minggah wonten sanggar palenggatan nyuwun ing ngarsane Gusti Kang Nyipta Jagat. Mugi kasembadan sedyanipun
Kakang Prabu ngawangga. Monggo kula dherekaken nggih. Paman Harya, kula wonten dawuh sinuwun. Mara tak jaluk sira paman budalna para kadang Sata Kurawa meluwa rewang-rewang ana Kakang Prabu Basuwarna nggone mupu sayembara ana negara Gendhing Pitu. Nun inggih ngestaken dawuh nggih kepareng kula nyuwun pamit semadal saking pasian paduka sinuwun duga-duga digawa ngati-ati aja kongsi keri. Dimas Kartomarma kula wonten pangendika dawuh sinuwun si raja keri gawe nderek paman senguni rewang marang Kakang Prabu Basuwarna mupu sayembara. Nggih dateng sendika ngestaken dawuh tak jaluk aja nganti nalisir nggonmu wis aguh mupu sayembara. Nggih sendika. Cahaya para kadaya srimbi samyuwa ngambil upacara nata
lenggah-lenggah lir singa lupa
Mbak Fahmi, monggo. Iya nduk, tak jereng-jereng, monggo yo.
Kunduk sing tansah mituhu ana dawuhmu apa yung unjuk syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman satemah bisa tetunggalan mapan ana ing dukuh Borongan RT 4 RW 4 Desa Girata Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali nggih yung alhamdulillah dene biyung pareng sowan ana dalem kene. Ya, merga wae kono ani dawuh saka panjenenganing Bapa Riki Sumarno miwah Ibu Widyastuti kuwi kang ngramane Raka Mas Asik Andi Arno Mas S Indo nggih nggone kagungan kersa sesuk kuwi bakal diadani upacara ngunduh mantu. Oh, yen ngono padha karo mantenan ya, Mak. Nggih. Iki ana pihak lanang mula sesuk ngunduh mantu. Mas Andi wis keparengan jatuh krama dening Mbak Ayu Alia Firdaus Pratiwi SSI kuwi putra Bapak Haji Basuki Rahmat tuwin Ibu Hajah Mailana Rustiani saka Kota Cilegon Banten, Nger. Yen sesuk ngunduh tegese ijab kabul wis kelakon. Wis acara nggone manten putri ijab ana Cilegon tanggal 10 Januari 2026. Oh ngono nggih. Mula sesuk panjenenganing Bapak Riki nganake upacara ngunduh mantu. Ngunduh kuwi ngundang sanak tangga kiwa tengen, duh kuwi nuduhke marang tangga kiwa tengen yen to Mas Andi wis njatuh krama marang sawening pawestri ya ki Mbak Alia. Ngono ya, Mak. Nggih. Mula yen ana dalem kene ana piyai putri sing dudu warga kene kok wis sare kene kuwi wis sah merga kabeh wis padha ngerti yen kuwi putra mantu saka panjenenganing Bapak Riki ora nuwuhke tandha pitakon, Nger. Oh, ngaten nggih. Iki bengi awake dhewe nderekke upacara midodareni, Nduk. Midodareni nggih tirakatan lek-lekan. Midodareni saka tembung widodari ingkang diantu-antu jroning tirakat kuwi ora ana liya mung kejaba barokahing Gusti ingkang nyipta jagat. Sesuk upacara ngunduh mantu pinaring ana rancak lancar lan uga sawise upacara ngunduh mantu nggone nitih palwa baitaning bebrayan Mas Andi Mbak Alia pinaring ana sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Nduk dawuh ana tembung sakinah kuwi sing dikarepake ketenangan, Nger. Ketenangan nggih. Kondisi emosional dan spiritual yang tenang di mana rumah tangga terasa aman dan harmonis. Nggih. Terus mawaddah kuwi cinta, rasa cinta tulus diwujudkan dengan saling memberi atau mendukung pasangan satu sama lain. Kuwi, Nduk, nggih dadi sing dadi karepe manten putri padha karo mantene lanang. Terus warohmah kuwi kasih sayang utawa rahmat. Kasih sayang yang lembut, empati, dan kesediaan untuk berkorban. Ini adalah bentuk kasih sayang yang membuat pasangan saling menerima kekurangan dan saling memaafkan. Nggih, muga-muga panjenenganing Raka Mas Andi lan Mbak Alia
entuk wahyu judo ora mung dadi bojo. Ora mung dadi bojo ning entuk wahyu judo, Nduk. Nggih. Adakane nek mung dadi bojo kuwi bisa pisahan iso pegatan. Ning nek wis dadi jodoh ora bakal dipisahke mung kejaba maut yang memisahkan. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun, Ger. Dene awake dhewe sak kanca ditimbali sowan ana dalem kene. Mau sore ana pengajian lan uga nindakake santunan, Nduk. Nggih. Bengine pagelaran wayang, sesuk resepsi ngunduh manten. Iya. Pak Riki kagungan kersa wayangan ya mak weh piye to? Piyai nek Jawane sing jawani ya ngene iki. Pak Riki kagungan kersa ki nek urung gantung gong durung lega kok nggih. Panjenengane kok kagungan kersa nimbali awake dhewe sak kanca ki oh alah Nduk apa nganti ngentekke melon sak trek. Nggih. Wong bathine melone wis turah-turah duwe awake dhewe. Nggih. Ora kok jeneng Pak Riki ki arep pamer, arep umuk marang tangga teparo ki ora. Ning iki wujud rasa tresnane lan rasa matur nuwun ning Pak Riki nggone para sanak tangga kiwa tengen nyengkuyung nggone panjenengane kagungan kersa ngunduh mantu. Nggih. Nggih yo, heeh. Mula sak bisa-bisa nderek tirakatan ana dalem kene ya. Muga-muga sesuk kenthinging dina ngunduh pinaring ana ayem tentrem lancar sekabehe nggih. Amin. Nduk, dawuh. Iki sing tinimbalan sowan ora mung aku karo kowe sak kanca wae, ning uga klebu nimbali para kadang bintang tamu. Sapa? Yen ora kleru Mas Yuda, Mas Yuda. Nggih. Lan bintang tamu putri Mbak Eka Suranti. Oh ngono, heeh. Mila yo iki diaturi pinarak ana kiwa kotak dhisik. Mas Yuda karben dipethuk nganggo prau layar nggih. Praon. Monggo ayo. Monggo ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Nembe mawon mentas ngungkuraken wulan Sawal kula sak kanca ngaturaken wilujeng riyadi minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin nggih Mas Yuda. Nggih Mas Bayu, semanten ugi kula nglenggana sedaya kekirangan kathah sanget ing reh kalepatan wulan ingkang prayoga, wulan ingkang becik. Kula ugi ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir lan batin. Nggih, momen sawalan kuwi aja mung dadi momen napa niku seremonial. Leres, Aja mung dadi lambang wae. Ning nek wis padha nebus keluputan jroning urip sing arep teka kudu didandani karben saya becik. Tegese nyuda marang keluputane, nyuda marang dosane. leres jeryektosipun halal bihalal punika apura den ngapura. Sing menehi pangapura halal, sing njaluk sepura ya halal, dadine halal bihalal. Leres. Mulane menawi kula menapa Mas Tani bilih halal bihalal punika esensine wonten 3, Mas. Siji. Esensi daripada halal bihalal itu yang pertama silaturahmi. Nggih. Silat niku sambung rahim kasih sayang nyambung paseduluran kraketne persaudaraan niku sing nomor 1. Terus nomor kalih, Sing nomor 2 apura den apura saling maaf memaafkan. nggih. Sing nomor 3 halal bihalal utawa reoni menika ajang untuk pamer. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ning pamer bab nggon positif lho. Ha nggih delok-delok umure. Kok ngono?
nek umur 20 sampai 30 niku biasane sing dipamerke bab gawean. Oh ngono nggih. Awakmu mergawe nang ndi saiki aku mergawe nang kene. Awakmu mergawe nang ndi saiki aku mergawe nang kene niku nek 20 tekan 30. Terus Nek 30 tekan 40 niku sing dipamerne keluarga, anak lan bojo. weh anakmu saiki wis pira? Anakmu saiki wis pira? Anakmu saiki wis pira niku nek 30 nganti 40. Nggih. Tapi nek umure 50 nganti tekan 70 niku sing dipamerne pun benten. Apa sing dipamerke? Biasane pamer penyakit. Oh iya. Gulamu saiki piye? Pira? Pira kolesterolmu pira? Wah. Nggih. Ning nganu kok Mas. Nggih. Momen-momen yang seperti itu menjadi ingatan utawa sing diarep-arep. Leres. Nggih, mila dalu menika ya ngiras-ngirus, niki ya midodareni, ya awake dhewe ya halal bihalal. Niki nuwuni dawuh saking Bapak Riki Mas Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pepanggihan wonten dalemipun Bapak Riki. Ing kelenggahan dalu punika Bapak Riki saestu Mas Bayu netepi darmaning sepuh anggenipun mala kramakaken ingkang putra kinasih panjenenganipun Mas Asik Adi Arnomo pikantuk kalian Mbak Alia Firdaus Pratiwi. Nggih. Jer tanggung jawab utawi darmane tiyang sepuh menika wonten 3. Darmane wong tuwa ana 3 siji. Siji paring asma sing becik marang putrane, sing nomor 2 tolabul ngilmu utawa golek ilmu minterke putrane, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Nggih. Mpun sah anggenipun netepi darmane tiyang sepuh, mpun trep anggenipun netepi darmane wong tuwa. Hebat punika luar Hebat biasa. pancen awake dhewe kudu ngempek eyom tegesipun nempil keterimane Pak Riki nggone iso nyekseni putrane Palakrama. Saestu panjenengan lan kula dalu punika estunipun namung ngalah berkah lak ngoten to Oh, Mas Bayu. nggih no, nggih no. Ngalah berkah kok. Melu usul to 750 tok lho lak kok mik meneng ae ora usul belas. Dereng pirsa to Mas? Weh, kuwi mau wong to kuwi Mang. Ya Allah. Jenengan niku ampun ngoten rempeyek, mbok rempeyek. Terus Aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Ning ya aja diremet-remet. aja banget-banget. Aja banget-banget. Sampeyan tik ngoten to Mas, mosok pangklingo karo pasuryane ora pangkling karo suarane. Panglinga suarane ora pangling karo ambune. Lah, sinten to sejatine menika? Niki aslinipun adalah CEO yang menyamar. Wah, aduh. Ya, Sebelah Mas. asline iki WCEO ta. Ha iya. CEO ra kuwe. Niki Mas Mondol, kanca Nggih. kula saking Ngawi, aku wis ngaturke apa kuwi jenenge kaluputan karo Mas Bayu lan sagung para tamu. Saiki giliran panjenengan kula aturae monggo nderek. Anu, njaluk sepuro ning Mas Bayu. Ya nek kowe ta ya kudune kan. Pancen yo akeh salahe. Nggih. Pangapunten Mas Bayu. Nggih, Mas Mondol. Niki tesih wulan Sawal. Nggih. Kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Nggih. Mohon maaf lahir batin. Amin. Sepinten agenge gadahan kula, mugi-mugi tesih ageng gadane sampean. Alah iki lho sik ta. Sik. Omong kok celuhak-celuhak iki lho. Leh mau ngomong ki lho piye ngono lho omong ki mbok sing apik mbok sing genah ditata tembunge ditata basane iki ning gone Jawa Tengah lho gudange para Iki seniman. Boyolali iki nggon seniman seniwati lho. Ya wis Nggon seru. pambyawara hebat. Lah nek wis seru ya ndang sing apik to kok. Lah iya wae kene njaluk sepuro ning Mas Bayu. Piye kok. sepurane piye? Mas Bayu. Pripun? Rehne menika tasih kalebet wulan Sawal, kula Nggih. ngaturaken minal aidin Wal wal faidin, mohon maaf lahir batin. Nggih. Sepinten agenge gadahan kula, mugi-mugi tesih ageng gadane sampeyan. Alah. Sik iki lho. Leh mun Ngene lho, tembung ki ngene ora lho. pas. Kalau njaluk contoh Mas Bayu ki lho. Mas Mondol gitu upamane kula ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin sepinten agenging kalepatan kula linebara ing wulan riyaya menika. Ya wis padha-padha wong tuwa ki ya. Alah. Awakmu ki dicontoni, Mas Bayu kan nyontoni awakmu ngono. Nyontoni to? Iya. Tak kira njaluk sepuro ning aku. Nek ya sisan aku njuk sepuro. Alhamdulillah iso ketemu nang kene Mas Mondol. Alhamdulillah. Niki kagungan kersa apa? Iki acarane apa? Menika acaranipun ngunduh mantu kleresan menika mapan wonten dalemipun Pak Riki Sumarno. Pak Riki Sumarno piyayi ingkang hebat. Malah kepara kula menika sampun dangu sampun dipun WA pesen supaya Mas Mondol dipun
nderek wonten kregengaken swasana Oh, ngaten. dalemipun Pak Riki awit Nggih. napa ta Pak Riki menika salah setunggaling pengusaha melon yang hebat luar biasa Oh. agrobisnis Pak. Hubungannya apa melon karo Mas Mondol? Lah sampean lak dereng pirsa sinten to Mas Mondol sejatine nek blangkonipun dibuka lah menika Pak. Oh, kuwi Menika nggo percontohan Percontohan melon. ini adalah salah satu penemuan terbaru kawin silang antara trowelu dan melon. Ya aja. persilangan kok trowelu karo melon. Persilangan kok persalinan. Kawin silang ki lho. Antara trowelu dan melon, sirahe melon, wajahe trowelu. Nggih to Mas, nek jenengan pirsani pripun? Neng ya aja ngenyek-nyenyek aja banget-banget to. Jane mau Nah. rempahe aja diremet-remet. Nggih. Nek Mas Mondol niku napa niku terwelu ya aja lah Mas mesake. Ah, Lah napa to Mas? Napa? Sak ora-orane ya marmut apa bajing lah ya rada apik. Padha mawon. Mas Mondol nggih. arep ndongake apa karo mantene? Lah, sing baku awake dhewe ki ra ketang mung klungsu-klungsu bisa melu udu, iki sing penting. Enek bandare to kon udu. Kusik to. Kok enek bandare. Kok enek bandare piye to? Lah jere arep udu. Lho, tegese udu ki udu penemu. Minimal kan kowe saka Jawa Timur, Ya. awakmu saka Ngawi. Arep menehi apa kanggo warga kene? Lah iki lho sing penting. Pangan dhewe enake kene wong kene. Piye to iki? Menehi tak oleh-olehmu ki apa saka Ngawi tekan kene kuwi lho. Kene iki rene malah arep golek kok. Nah, mbuh. Tegese mantene ben piye ngono lho. Ki pen ngono ae. Alah. Tak Ora sampruk uripe dhewe. kaya ayam tentrem ki dongane piye? Lah minimal Ngono nek lho. kaya aku ndongakne kanggo temanten ki muga-muga temantene dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair dikumpulke marang wong-wong kang apik iki sing hebat manten ngono kuwi kok malah wudu kowe nek bandare mantene ben piye ben ngono ae biacok ndasmu kowe engko malah Ayo dongane sing apik. sing apik ndonga Donga kanggo manten. iya to Bahasa Arab kaya awakmu. lho nek iso ya ora apa-apa nek gak iso cukup Jawa wae piyayi kene wis mudeng. Kok mbok kira aku dagelan goblok ra iso basa Arab kaya awakmu. Iya iya. Ya. Ya. Trowelu sitok ki. Ayo dah, piye Dan dongamu? jajal. Wah, Donga khusus kanggo temanten. khusus temanten. Lah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. ya Allah Gusti. Le nantang basa Arab ngono kuwi to. itu. Wong ki mbok sing sembodo, endi dodo nyoh dodo. Paling ora nek kowe ki nantang jare kowe iso basa Arab. Basa Arabmu ki lho sing endi? Lah ora mbok rungokno to mau. Piye jajal? Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kuwi ora bahasa Arab. Wong gendeng, wong kucluk, wong edan, kuwi ngono donga turu, doa untuk tidur. Ora sambung karo wong duwe gawe mantu. Wong edan, wong gendeng, wong kucluk. Nyapa? Manten nek randang turu kapan metenge. Oh iya. Ya. Ajar. Oh jebul ya pinter tinemune. Pinter, Ora pinter. kena disepelek. Tinemu nalar ning ya arep dikaya ngapa awake dhewe iki kok ora kok ngguroni ora kok keminter ora lho Mas Mondol. Pripun? Awit ibarate awake dhewe iki cara wong omah-omah pengalamane luwih akeh tinimbang temantene. Ya. Mulane ra ketang mung sak propirane awake dhewe tukar pengalaman. Nek nuturi genah kalah pinter wong manten iki sarjana kabeh. Sarjana. Nek bab nggon pengalaman lah kuwi iso dienggo tetimbangan rak ngoten ta? Pengalaman nggon omah-omah ing antarane awakmu karo aku Nggih. supaya manten kuwi dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Sakinah ki jarwa dosoke sae kudu genah. Ateges perekonomian nek pengen mlebu nang omah-omah iki kudu ketata dengan baik nggon ekonomine. Nggih. Sakinah sae kudu genah. Sae kudu genah. Nek wis bar sakinah mawaddah kuwi wong loro kudu atine dadi saadah. Nggih. Aja gegeran, aja tukar padu, eleke apa saling
cinta mencintai, saling sayang menyayangi. Raga loro jiwa siji. Dadi saadah, mulane Nggih. diarani mawadah. Terus Jangkepe nek wis mawadah terus warohmah. warohmah. Muga-muga wong loro bisa dadi sak omah, kaken-kaken ninen-ninen langgeng anggone bebrayan. Allahumma Amin. iki lho Mas, mulane tugase Piyayi Kakung niku nuwun sewu lho Mas Bayu. Pripun? Tugase Piyayi Kakung iki ana 3 eng. Telung eng tugase wong lanang. Telung eng. 3 eng. Siji. Pertama inggih menika ngayomi. Oh, ngayomi. Nomor loro, Ngayemi, ngayemi. Nomor telu, ngayani. Tugas wong lanang cukup 3 Mas, 3 eng. Nggih. Ngayomi, ngayemi lan ngayani. Cukup, yang lain pikir nanti-nanti. oh ngaten, nggih. Wong kono nggur telu kok sombong meng lho. Lho, lah nyapa kok aku 3 mbok sombongne apa kowe duwe penemu, kowe duwe ide? Ya duwe. Lah nek kowe khusus manten lanang? Khusus manten awakmu manten lanang. Iya. Aku khusus manten wedok. Weh. Apa kowe arep meling karo mantene wedok apa? Arep ninggal meling apa? Lho, nuturi kanggo temanten putih no. Lah iya apa nuturi. Aku kan wis 3 eng. Telu eng we. Heh. Aku 5 ah. Weh, Wis diakehi Mas, aku 3 kono 5. Aku mau kalah karo 5 apa? 5 ah. 5 ah. Weh, apa iki? Ah, yang pertama. Umbah-umbah, wong wedok kudu sregep umbah-umbah. Kebersihan adalah sebagian dari iman. Hebat, Kuwi hebat. ah yang pertama. Ah, yang pertama. Ah yang kedua. Isah-isah. Weh, Apa kuwi isah-isah? Isah lho ngombahi Piring, Piring, gelas, reget, reget, bolo nah. pecah, bolo dewa, bolo kiwa, bareng itu. heeh. kok iso teko bolo dewa. Bolo-bolo pecah nek reget di Ya. isah-isah. Isah-isah. Terus ah yang ketiga. olah-olah. Weh. Artinya olah-olah. Ya wong wedok iku kudu sregep pinter masak. Masane kanggo kakunge. Edan, edan, Hebat. edan. Terus sing ah keempat. Keempat ngopeni bocah. Nggih. Nek wis bar dadi manten mesti Bakale duwe momongan. Duwe momongan. Momongan. Nek wis duwe momongan wong wedok kudu iso ngopeni ngopeni bocah. bocah. Nggih. Nah, ah yang kelima. Ah. Iki lho lambene. Garangan guing, aku tak ting. Ah iki apa? Lho, Wong garangan wis paling elek lho. Kok jadi ditambahi guwing. lah wong omongane ora genah kok ki apa? Omonganmu ki mleto, tegese omonganmu ki ora jalur pada rel yang benar. Wong kelima kok wong wedok kudu ki karepem piye karepem. Kuwi tegese mangan wong loro. Oh. Sambele pedes terus akhirnya Alah paling ya ora paling. Gak kuwi. Paling gak paling. Oh, golek-golek kok adoh men. Ya. anggone tak adohi sisan kok. Mulane ya di samping awake dhewe ra ketang sethithik meneh Nggih. pitutur Ah. apa meneh Mas Bayu kalau wau sampun dawuh bilih wulan lebaran menika adalah bulan yang sangat istimewa dan Leres. tradisi halal bihalal itu hanya ada di Nusantara, hanya ada di Indonesia, adalah termasuk warisan daripada ulama-ulama Nusantara. Wiwit jeneng Mangkunegara sing sepisan lho Mas. Leres. Nggih. Mula dalu niki yo ngiras-ngiros tirakatan kalian tasakuran nggih Mas Yuda Mas Mondo. Leres.